Pak Paino. Ayo, diada-ada sih. Dalam. Nika. Pak Wah, Gareng. Mas Gareng. Ah, iki. Ya. Nggih, Mas. Lah. Nggih. Kijing miring kalih bapak rambut wis ra ireng. Wah. Bapak rambut wis ra ireng. Bapak rambut wis ireng. Putih semir. Iya. Karo Itu sepono lho, Mas. kijing miring. Kijing miring. Ya. Kok kijing miringe wae. Ndek cek ya. Nggih, kiriyen. Kuwi wong jeneng arep nguyuh wae kok bareng ki. Kuwi arep nguyuh par nyirami kembang. Mas, kuwi kan nek kancane ngono lho, Mas. Iya. Iya ya. Yo Ndek dia ada Mas Gareng. Tet. Gawa engko didum kanca-kanca. Mitere ngarat tanglangut rakil kuning ngupati. Dibantu Pak Mulat. Nggih, Mbak Mulat. Endrane Panjiasmara kang membot dadi wong tani. Sang Tyayu Srukasmaranan nenggo tegalan sabit. Jas. Lah nek Mas Jalul lak yo om. Oh. Ah. Swidak yuta kok ya. Sampeyan ya 17 juta. Amin. Sampeyan dadi ndet. Om, Burung-burung kok. ya Allah, sabar. Alon-alon. Kelelek kenapa? Kualat karo gepeng aku. Jenenge gepeng kok tak arani rabies. Wong kuwi nama parapan kabeh. Wong asline jenenge iki septic tank. Septiawan. Setiawan. Wucuk. Wus namo rasang panci si anten kang nami anteng tekalan bidang kisang rakir kuning di catat ngerti jur bali jur dangu si anten kang lagi Berarti kula ragil kuning. karemu arep pilih ragil kuning apa loro kuning? Rara kuring lho. Yo ragil kuning. Sampeyan tet. Kan mongko tet ki anu lho Mas. Mlakune beda lho. Piye-piye? Wah, piye ta lakune kae? Rodok ndungkruk. Oh. Lah. Ya Allah ya Terus Rabbi, ya Allah ya Rabbi. lho kan kudu total Ya, ya Pak. Totalitas. Total. Enek punuke, punuk. Ais keting iki wayah do nyeksa aku yahene malah do nyeksa. Ora masalah kudu total. Ya sing eno Pak Paino wae. Pak Paino. Bapak Ino. Ayo terus piye iki? Sik to, enek punuke, ana punuke. Oh, entet ki anu kok ya. Oh iya. Heeh. Punuk apa daging tumbuh? Tumor. Terus Rada gejek sithik, Om. Nah, omongane bindang. Heeh. kaya mara tuamu no. Malah tuh aku wis almarhum. Iya. Enek entet ki ra anu to, Mbak. Pripun? Rada pilek-pilek kae to, Mbak. Ra dibindeng nggih. Oh, rada bindeng no. Anu, bindang, Dasare wis- omongane bindang. Kowe nek karo Mas Jalul setali dua ulangis ngono kuwi. Padha ae ngono. Jenenge grup ki ya kudu. Ah iya to. Total kudu kompak. Wong entet ki rada bindeng tur ya. Rada bindang. Ah iya to, Mas Jane. Kudu ngono no. Ah iya. Dadi sing mirsani iki gen pirsa. Wah, iki entet iki Anakku ora Berarti ngene, pinter-pinter. piye? Ngene lho le carane ngene. Cepakno banyune. Hah? Iki dinenekke sik. Nah terus ngene. Lah piye? Nah ora pinter-pinter umbel kok nglumpuk kaya. Eh, Ah ya rasa. Hei, Kang ora. Mas. Ben wong sing entuk kaya iki. Anu Mbak Riar njaluk sithik kuwi lho. Yo, Nyapa to? Wah, iku asam lambung kowe. Minum biomoringa.
Mau dicopot to, Ki? Ora nganggo ngono. Song suarane tok, suarane Wineng. Mbak Nina kae. Dasare kuwi meteng kok, Mas. Oh. Iya. Di luar kandungan. Iya. Andet ki bindeng suarane. Anguk wineng. Sapa iki? Anguk inget. Hah? Inget. Hah? Antit. Oh iya. Runguku silet. Oh pancen. Iya, ya Mbak Mulat ya. Wah, ya. Si pengen betah enten rombongan Supito Laras ora Mas sampean? Ngono ki ngomong sik koordinasi sik. Supito Laras ki ora neng koordinasi, Pak. Nyawiji. Oh ngono. Apapun sing tak lakukan ki mesti paham. Wis Wah. paham, lagi malah Yo kira gur wong nyaman. siji iki yo. Asline ana dendam apa to karo jenengan ki? Hah? Iya. Balik nih. Mbak. Yara, Iya. ora enek kok Supito Laras sok ngantuk ki ora. Ora. Jop ora. Iya kompak. Andani. Rono. Sak mumbul-mumbule jenengan mesti kompak. Gongero. Oh alah. Ayo Nek. Nah, ngono kuwi. Nah. Benakno punukku. Jangan aku nyah ayu. Cah ayu. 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 Aku wineng Heeh. ora iso muni ayu. Lah kuwi iso. Aduh, aku ngilap. Aku nyah ayu. Aku arep takok, Ndek. Aku nyah ayu. Sing nandur terong Nek nong. gede-gede. Oh iya. Sik nandur terong. Nek nong ngeni. Apa? Nek nong ngeni. Terong. Ngeni. Heeh. Blungker. Nek nong ngeni mungel. Kowe sapa? Ente. Kowe arep takon sapa sing nak nek nong ngeni mungel kuwi. Iya, Ente. Lek ana nyek nak bone ana ning mbek nong ngene. Hah? Nyek mu nyini ini mbak ngabunane wak tak dunek anganane mo. Hah? Kuwi ngerti pura jan sapa. Ora paham omonganmu. Jenengan paham Pak Dalang? Nun, Jenengan paham ngendikane Mas Gareng wau? aku karepe ngopo ora mudeng kok. Kok jenengan neh Mas? Piye? Aku sing ngomong wae bingung. Nying nak nur ya nek ya me en ngak me ya nek ya nying nak nur ya nek ya me en ngak me ya nek ya angeni ya li sebelum puasa mohon maaf lahir batin ya. Aku ora kok Entit. Aku karo Mbak Yuku ki mung takok tok, Mung nak ngono. Heeh. Repepeh sampun purna anggenipun sami matirta. Lah ya wis karo manusiawi lho, Om. Yo Mbak Mulat yo. Sik. Sik Om, sik Om, sik Mas, sik. Kuwi taline sepatu ijo kuwi benake sik kuwi. Wong kok kaya ngono. Takone ya, Ndek. Ah nyuwe. Heeh. Nyuwe cangkemku ngeju. Iya. Ya Pindho wae dicopot. Mbak Mulat. Iya. Jane melu ngadeg rene. Ras. kok. Weh! Nggak, nget tanggu ya Allah. Nget tanggu. Nang penak-penak nang nganan kok dinyelungin nyelungak. Wah, ya Allah. Kokean. Tite gatelen. Sebelum puasa mohon maaf ya. Ora apa-apa kuwi anake bokem kok. Hah? Oh, Orane Pak Boim. Kok bagus? dados iya. anake. Oh iya tanggane bagus. Nggih. Moknya Sing nandur bligo. apa? Bligo. Sing nandur bligo. Mbok ora angel-angel. Nyek nak nur beli Cilik-cilik beli cilik. neng ajengan. Oh iya beli
Nyilik ning anyangan. Bligo lho. Bligo Mas, Lho lah iya, bligo. Bligo. Oh. Cilik. Bliho iki lak nyilik, Mas. Cilik. Iki nek nganyangan. Neng ngajengan. Nek ngono nek muni. Heeh. Nek ngono nek nganyangan. Oh. Ye, nggonmu nganyangan mau muni. Lambemu. Boh. Anyane nggonku nganyangan. Nyilik ora apa-apa. Penting lak nganyangan. Tersemutan. Apa? Tersemutan. Semutan. Semut. Ndang. Kok. Bindeng. Ayo. Heeh. Cilik. Cilik. Nganyangan. Heeh. Ora enek ndok apa ora enek semute. Wis tak obati ya. Kowe sapa? Ente. Punuke mudhun. Yap. Nying nak no tak mineng. Bindeng. Nek nyomok mineng lak sanurane ning kuping. Heeh. Kupinge yo ora patek. Nyomok. Nying nak no ya ne ya me en ya ne ya nak no ya ne ya me Gondang to Mas. iki kesenian apa? Ya kowe kuwi kok sing marai. Nih nyok nih. Wes. Urung baleni. Lem ya. Mondet. Lem. Nopo? Kaget. Wong budhe kok kaget. Sik tenanan. Nek ngelem ik nyolono mik ning. Oh nyak omongan budhe iki. Ora entet aku mung takok tok entet. Aku mung takok tok. Takone wis ya tenan keju tenan boyokku. Iya ndang. Si antet atine Rumangsa diete. ragil kuning. Lah kok suarane beda. Sawi. Ragil kuning. Mat. Mas, ngampil. Ngopo? Amit ya, Mas. Oh, wis tukul. Piye? Oh, gelangan ragil kuning. Matane. Oh alah. Ragil kuning. Lah, Mangerti ya Cahayu. Sapa pawongan ala kang memba rupa dadi nit kanuwing pategalan njuking Mbok Pati ku 10 taun lawase pun Kakang Pandino Kertopati pun. Pun dadi Bapak Dene. ambekane ndak. Kentekan abab Mas. Rodok rono. Bisa. Iki rada rene, ra ketok ning prem. Sing mbok goleki 10 taun lawase ya kuwi mau kang memba rupa dadi entit ana ing pategalan. Mata. Ora jarang tak antem. Ya kuwi Kang Mbok Pati 10 taun lawase pun Kakang Pandino Kertopati ya pun Kakang Panjasmara Bangun. Kang Mas. Ragil kuning. Kang Mas Panji. Ragil kuning. Kang Mas Panjasmara Bangun. Tok. Piye? Apa? Bubar ya Mas. Lah apa? Ketoprak ragil kuning matane picek ngono. Lah kepiye? Dene kowe nang kono, aku nang kene ketemu terus gak perlu sengok terus kowe sungkem. Wagal. Radong. Baleni. Kang Mas. Kuning, Kang Mas. ragil. Aku sing teko. Loh, Panjasmara Bangun sing mbok goleki. ya Ragil ampun. kuning. Sayang. Iring ono. Lampunya wis gede. Lah ngomong iringane piye? Mula nek penuangan ki do mangkat. Lah ya. Oh sik iringane piye? Iringane
tok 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 tok. Oh iya. Gong ro. Jadi iringannya piye? Tok. Tok tok tok. Oh ya. Ngono Mas. Ya, oke. Yo, Ica. Aku sing teko ragil kuning. Kang Mas. Tok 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 tok. Iya. Malah Piye iringane iki njaluk piye? Dan iki ora rombongan Puspita Laras. Lah piye? Iki rombongan tawon das ta iki. Wis jane kompak ngono kompak. Kompak. Lah kok nek sing nyeleneh. Apa? Ya. Lagi Maksudnya diringi gamelane ditabuh lho Mas. Oh, ditabuh Mas. Mak ngomong aten-aten ora mudeng kok. Sing cetha ya Pak ya. Cetha. Iya mergo ya urung tau ngiringi iki. Oh iya. Aku Ya, sing Cak. teko ragil kuning pun Kakang Panji Asmara bangun ragil kuning. Yo. Kowe kanca-kanca iki mung manut omonganmu lho, Lek. Jare kon nabuh iki. Jare sing kon nabuh. nabuh. Oke. Oh, Iki sing masalah nang kene iki. nang endi? Masalah nang endi to? Ketemu masalahnya. Masalah Piye? nang endi? Sapa? La ilaha illallah. Kaya ora didosa. Allahumma. Wayangane pun bubar. Wayangane pun bubar. Kok ya ngerti-ngertine. Pun bubar. Wayangane pun rampung. Pun pindah sesuk campur sari. Pun pindah. Lho ya wis ben to Lek, kuwi ya kesel lho. Teko sing dhewe mulai kari dhewe lho. Iku mongso gaweane wis rampung kuwi. Ah, ya iki sing dadi Gusti masalah. Allah. Iya. Nggih, matur nuwun. Nggih. Wes ya Om. Ayo ora. Sing banget lho kae. Wah, ngerjan kaya wis ketemu malaikat kaya. Ayo. Yo kijing miring ya, Pak. Ya, kijing miring. Kijing miring. Buka bonang Mbah Bolon. Mbah. Piye bukane piye? Mbah Bolon. Kuwi tuh Mbah Bolon. Contoh dhisik. Gong selali Untuk. cegur. Roh. Maka buka bolon, buka bonang. Nggih. Niki mangke mandeg ngepos Pak Rian gentenan ngoten nggih Pak e. Nggih, Oke. cocok. Oke. Mangga. Ya. Kuwi utuh kuwi. Ya. Ya. Mas Garen. Oke. Kijing miring tambah lara untu. Kijing miring tambah lara watok. Kijing miring tambah lara dengkek lho Mas Garen. Kijing miring Kang Sona, assalamualaikum. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Kijing miring ana kijing miring etan lancir kuning kanggo rebutan atak-atak unine kakek sendal cincit arane kakek pohon garing jenenge kakek wong wedok metu bengi Mas betal melek ayo yo jangan ayo Mas kijing miring Galelo. Karian sapa sih Urut sangka kulon. Ibu Mengetan dregedek. bergedek Nggih. kono ki kidul rek Lah ya saka kulon ngidul. Ya, Mbak ya. oh lor kulon Nonano. Ibu Serek kawang diwiru telu atine bingung ora bisa turu ayo Mas asik jangan ayo Mas kijing mati
Yuswanipun. Mbak Ruby. Nganggo kacamata ra? Geplak bintang jae krasa penak meneng wae. Ayo ditabuhi. Kosek to. Lah wong parikane iki ya kudu sing cetha. Geplak. Geplak. Bintang jae. Terus Krasa penak terus meneng wae. wani gelar, wani gulung, wani ngucap, wani Betul. tanggung jawab. Tanjane napa niku? Napa niku? Nek wis penak kok meneng wae. Sak penak-penak iki urung tahu kok bojoku meneng wae. Numpak becak. Numpak becak. Duh ya, Mbak. Mbok numpak liyane becak. Ora usum becak. Numpak apa? Numpak gareng. Iki. Anu, sebelah Nina. Mbak Nina. Ah, nek iki mesti Ya, hot iki. apik iki. Apik. Hot sinden ekstrim. Ah iya, tur mungkur sariring rah iki mesti sing apik-apik. Apik. Enggak. Nunano. Onde-onde gawene di kapal bojo ra duwe duit ra nyekel. Sik. Kok ngenes semen to ki? Kok ngenesemen to Ngenes lho, Mariani? Mbak. Napa ta? Iki ta. Ngenes banget lho ki. Iki gur parian. Parian. Gur parian. Onde. Gawene. Ini dikepel. Terus Bojo ra duwe duit ra nyekel. Merucut. uyah pawon. Uyah pawon. Apa kuwi? Apa? Pejah mawon. Iya. Yo Mbak Mulat. Mbak Mulat. Mulat sarira hang rasa wani iki. Oh jenenge panjang niku. Dawa kuwi nek ora dawa apa gelem. Ya. Menyang blora toko rati warga mbela kata rezeki. Amin. Matur nuwun, sampun Mas. Mbak Ria urung. Sing duwe syuting urung. Wis syuting barang arep mbok. Mesake Mas Gareng. Mesake garwane iki lho serak ngezoom. Kok rumangsaku ki Mas Gareng karo Sia-sia. sentimen men to jane iki. Oh, tak kira wis sak ya ndang. Durung Mas. Nah. Dikasih waktu nggih. Yo. Wah, apik no. Durung. Kusik to. Menyang Solo tuku bakwan. Mugi warga mbira kebak kamulyan. Amin. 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 Yo Mas Gareng apa? Tuku piring wadahi karung kijing miring nyuwun rampung. Ya Mas. Ayo Mas. Ijeng mirip papat karo lino wonten lepat nyuwun ngapura. Sampun, Mbak. Sithik waton rata. Ya. Betul. Lakone dawa. Wah. Ketentuan panitia sebelum adzan subuh kudu wis rampung. Wah. Iya. Mungkin sak garenge pokoknya ora lem idun nek rampung lakone. Nggih. Kula mengke tesih teng dhuwur mobil kok. Wah iya.